Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kalian kula Yaskia Angginarta wonten ing Breaking News. Ing Kabupaten Pati ana kira bendera kang dawane 100 meter lan ambone 3 meter diaral saka Stadion Jayakusuma saka jam 1 awan nganti setengah sekawan sore ing alun-alun Pati. Acara kirab iki diadakake kanggo mengati dina kesaktian Pancasila 1 Oktober 2016 lan kanggo mbangkitake jiwa nasionalisme pemuda sakniki. Kang arep luntur. Miturut Ketua Forum Komunikasi Putra Putri Purnawirawan TNI Polri Indonesia, Endang Sri Wahyuningsih ngaturake yen dheweke matur suwun marang para pihak kang melu acara iki lan sing peduli karo kegiatan iki. Dheweke pangarep-arep kegiatan kaya ngene iki diadakake setahun pisan. Cekap semanten anggen kula matur, kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.